Nggih. Ayo yo. Ayo yo. Sukri. Pasar Bianto. Kon mulai. Komateni gluduk. Ana radio. Pasar Bianto. Kon mulai. Komateni gluduk. Ana radio. Teh oh alah yo ayo kae Pak Kopi jambean kapan jambean wis bokeng to gurung nanti bokeng lho ya sok nek gak oleh nang Getun bulan 10 tanggal 3 terima kasih jambean Pasar Bianto lampean wis bokeng to durung ora iki bokeng iki terima kasih Pak Polo terima kasih matur berkah barokah terima kasih matur nuwun Bok siap belajar HP. Yo
tentrem nyawang kapine ngati Sekere gede jempolane setahun sepisan ngundang kapirak ciasani kopi wes tua gede jempolane sing luker ndek lemap sisa luwak iku marani so mariwi karya wangi kembang kopi renteng turut gagang jemlorot yo seloko katon ayam tentrem nyawa kopi atine ayam kopi kembang metodara metuoe pas ngarep trip setahun sepisan ngundho kopi biasane dokolane sing lungguh ana lemah sisane luwak kuwi arane